Salam satu jiwa. Arema. Selamanya. Aremania kan menyatukan. Aremania kepinginnya yo dadi siji maneh. Apapun alasannya kalau bahas Aremania satu, aku respect bargaining power istimewa. Anggur koyo ini daripada terlambat gak sama sekali. Aku lahir batin. Untuk saat ini, Pak, ayo energi positif disebarno. Selamat malam pemirsa, ketemu lagi bersama saya Sam West di Podcast S. Ini tadi gak sengaja, sore tadi saya habis ketemuan dengan para penulis di rumah Pak Bambang Awi, Jalan Sumbing 11. Kita kebetulan membahas HUT Kota Malang, Hari Ulang Tahun Kota Malang yang ke-110 tahun. Kita ingin memberi hadiah buku. Seperti tahun kemarin kita memberi hadiah buku Spektrum Kota Malang. Tahun ini, tahun 2024, kita memberikan hadiah buku 1 abad Stadion Gajayana Kota Malang. Seperti yang kita ketahui, Stadion Gajayana Kota Malang adalah saat ini stadion tertua di Indonesia yang dibangun di tahun 1924. Maka pada 2024 tahun ini, itu artinya Gajayana sudah berusia 1 abad. 1 abad itu sama dengan 100 tahun. Nah, ini tadi setelah dari Jalan Sumbing, saya ke Sawut Jajar, ngopi di tempatnya Mas John, ya, Serikat Jaya Coffee. Lah, di sini ternyata sudah nongkrong Sam Irul dari Aremania Tandem dan Sam Andiko. Wah, ini kan Arema akhirnya kini ya ngomong Stadion Gajayana itu tidak bisa terlepas dari sejarah Aremania. Kita sapa dulu Sam Irul Tandem, Taisular Sam yo. Siap, sehat, Sam. Tae yo. Sam Andi tae yo. Siap. Oke, sehat. Sam, sampean duwe kenangan nggak soal Stadion Gajayana Kota Malang, Sam? Oh, istimewa. Ya. Mungkin kurangnya sebelum aku menyampaikan unek-unekku terkait tentang Gajayana dulunya aku seperti apa mbek bolo-bolo. Ya. Izin kirim Al-Fatihah ke keluarga korban tragedi Kanjuruhan. Oh iya, siap. Oke. Iya. Aku njaluk tolong kirim Al-Fatihah ke korban tragedi Kanjuruhan. Semoga selalu ditempatkan. Amin. Jaluk Al-Fatihah ya, Mbak. Al-Fatihah. Oke. Salam satu jiwa. Arema. Selamanya. Oke. Sam, opo kenangan sampean tentang Stadion Gajayana, Sam? Lugur menek iku, Sam. Lugur menek. Menek kecekluk. Wis gak sida nonton mulai ya. Mulai. Lek terkait Gajayana wis histori ini gak karu-karuan. Mungkin bukan hanya aku ya, hanya aku pribadi, mungkin Mas Irul juga Aremania yang lainnya bahwa lek eling dhisik wis sing paling seneng yo antri ini yo anyene istimewa ya. Saya dulu Aremania istimewa. Antri ini ku siji ngerombol didik kalane muri ngono. Iya. Engko lek kepegelen jam. Iya. Pas antrine didelok lho. Lobi kok iso iku menek iku. Rayap urip iku Iya, rayap urip ya. Wis, pembondorengku iso. Antrian tak tinggal ya ngelobi nang kono ya. Ayo Pak, yo akhirnya menek tiba Bang ya. Iya. Ono sing menek pernah tiba cuklek sikile dan ono sing mati ya waktu itu ya. Temenan. Pengenane ku geduk ya cerita, terus geduk Arema ya kan. Ketika ndelok nang Stadion Gajayana, ternyata ono sing cuklek nek wit meninggal. Yo. Ya lek eling sejarah mungkin sampai juga mbek polo-polo yang lainnya bukan hanya yang kita di sini ini sejarahnya juga banyak yang lain ya sampai banyak yang lain mungkin karena kalaupun isunya bahwa mau dibangun kok koyo 100 tahun loh jam umurnya 100 tahun loh. Iya sejarah ya. Iki awak sih nak wetengi ibuku tadi ya 100 tahun. Sik tadi rencana. Iya aduh lelek 100 tahun terus harus dihilangkan hanya dengan ya nyun sewu mungkin
Ojo lah eman jam. Terus tahun mungkin Mas Irul juga banyak sejarah Aremania tandem. Wake Mas bolo-bolo punya sejarah. Lek dhisik iku lek elingno Gajayana iku Maklaran jam. Maklaran ya. Maklaran. Jadi no perapatan BRI. Sampean kolem yo Maklaran. Melo jam. Melo ya. Melo. Jadi wis anu, wis. Pokoknya langganan jam. Iya. No BRI nu gak ada teko arek-arek dodolan tiket yo. BRI Kawi. Iya. Jadi gak ada paling gak jagongan sak. Iya. Quality ini bisa. Oh, quality. Samirul lah sampean Gajayana sik menangi yo. Alhamdulillah. Ya apa? Duwe cerita apa sampean do Gajayana? Gajayana pertama kenal Arema ya ning Gajayana iku. Pertama kenal Arema yo. Oke. Budal teko tandem iki bareng-bareng sama ambil sing tuwek-tuwek sing nom-nom bareng-bareng. Iya. Nyewa angkot dhisik sampe. Iya, nyewa angkot. Cilik, nyewa angkot budal. Teko Tugu iku wis akeh dulur-dulur sing mau aku iku. Stadione ndi iki kok wis mlaku rame sampe Raja Bali. Iya. Kok wis rame. Begitu teko Gajayana kok ilang dhewe-dhewe ya. Kok ilang dhewe-dhewe. Iki mlebune ya apa? Ya bareng lek. Lek nunut lek lah iku lagi ngerti. Oh ya lek nunut lek iya istilah lek nunut lek iya. Ndek wong iku ae. Iya. Ya apa sih sami iki wis melu ae kok ketemu di jero. Gak ono komunikasi. Akhirnya yo nunut iku mau pertama ngerti Ndek Gajayana nunut iku mang akhirnya metu nang Gajayana. Iya ono istilah lek nunut lek ngono ya. Loh berarti tahun piro iku Sam? Iku 2003 2004 yo Kanjuruhan Citas Mari lah ya. Iya. Sebagai informasi pemirsa, Stadion Kanjuruhan itu dibangun mulai tahun 1997. Kemudian 98 ada krisis moneter, Indonesia juga dalam krisis. Akhirnya pembangunan sempat terhenti, kemudian dilanjutkan lagi ketika 2001 2002, terus kemudian diresmikan di 2004. Waktu itu peresmian 2004 itu pertandingan pertamanya divisi 1 itu Arema lawan PSIS Sleman. Ya. Sleman. Oke, Sam. Delok apa mistike Gajayana itu kan biyen nggak terkenal, tidak hanya terkenal lewat bal-balan tok. Sailing sampean selain bal-balan do Gajayana ono apa, Sam? Tinju, Sam. Tinju ya? Tinju. Oh iya. Tinju. Jadi kalau lek bahas terkait di situ ono opo ae yo. Wake sebetulnya ya. Wake. Cuman lek koyo aku sebagai supporter lebih nanggeni tribun ya Sam. Tribun ya. Waktu dukung Arema ya. Jadi apa ya? Wah sih sampe nang Gajayana. Iya. Bahkan melbu iku lek biyen melbu iku koyo lek apa ya? Lek ngarani koyo arek-arek teko ngono wis. Sindungen teko ya arek-arek wis nang kono Mas. Ya pancet nang kono ku mang ya acara nang kono. Oh iya, wangker berarti ya. Wah, istimewa angker istimewa. Karena ya wis ya iku mang lho Sam. Karena lek bahas dulu ku waduh. Iya. Lek ngomong sejarah jangan dilupakan aku sepakat. Iya. Tapi lek iso sejarah iku bukan berarti dilupakan, tapi lek iso untuk saat ini lek aku pribadi jangan menilai bahwa gak dilupakan tapi lek iso ayo mlakuno jajare dhewe lho sejarah. Oke, siap. Paling enggak supaya apa ya Pak? Oh kate lapo ngilingi. Oh iya. Karena tidak dipungkiri nek Gajayana biyen ambek Kanjuruhan saiki mustahil Mas lek kan gesekan. Pasti ada gesekan. Tapi lek dulu enak Sa. Loh, jadi biyen niku antar supporter Arema ya ono gesekan? Ono Sa. Ono ya? Ono. Oke. Ya apa Ya apa Mas Irul? banyak kepala kan pemikirannya orang kan wis masing-masing. Iya. Dan meskipun di tribun ya memang Aremania tapi gesekan 1-2 pasti ada. Pasti ono ya. Tapi rukun arek-arek ya. Jadi ini Sambes. Kalau mungkin leknya ndak gesekan. Iya. Karena dipungkiri sailingku pribadi bahwa kalau dulu ku loh bahasa sego pincuk biasa Sam. Oke. Tapi dalam artian selesai. Iya. Karena lek dhisik kan didelok kaos Sam. Oh iki ono sogrem. Oh iki ngene. Iya. Iku wis ketok wis. Lah ono sogrem dhisik kan lebih nanggene nang ngene laba-laba ya. Iya. Jadi oh iki arek ono sogrem. Mari. Iya. Bahkan sing aku salut itu dulunya. Iya. Sampai lek supporterku sekali lagi saya ingat saya. Iya. Arek-arek dijak tugas nang ngene sentel ban. Iya. Bagian pengaman gak gelem. Gak gelem ya. Karena ojo sampai kini didu. Karena sing jogo kan Aremania. Match siwet ya. Iya. Gak gelem arek. Ojo gak usah wis. Isone ya kemang paling gak yo teko ayolah balik maneh Mas.
silaturahmi iso ketemu. Silaturahmi. Oke. Makanya sing garakno aku iku mang karena salam satu jiwa emang kan jiwa ya. Iya. Jadi karena suwe jalannya berjalan waktu. Iya. Kode Aremanita muncul. Lah dhisik kan gak wani ya. Iya. Dhisik gak wani mlaku nu merepet-merepet kode-kode. Kode-kode ya. Lah saiki ya endes kode. Iya. Enggak kode tok iku sam keluarga sak anak saiki kan wis membaur. Iya. Anak mulai cilik wis diperkenalkan dengan bola, dengan supporter, ternyata nyaman di stadion itu. Ternyata nyaman di stadion. Oke. Ya. Sam, menurut sampean Samirul lek duwe kenangan kaya ngono jerone nang Stadion Gajayana. Kira-kira menurut sampean sebaiknya Stadion Gajayana iku diapakno, Sam? Memang iki Sam, akhir-akhir ini kan melihat di media kan isunya pemerintah itu akan bangun hotel di Stadion Gajayana. Nah, karena mungkin stadion pertama itu bisa termasuk cagar budaya kan Sam. Cagar budaya, iya bener. Stadion sik durung ono ndek Malang wis ono Stadion Gajayana kan. Iya, betul. Menurutku ya mungkin tidak sepatutnya untuk dirobohkan ataupun diganti ya, tetap dilestarikan itu. Tetap dilestarikan Gajayana itu. Ya apa carane pemerintah dan warga Malang iki stadion iki dadi maneh. Sampean wong duduk wong kota Malang lho ya, wong kabupaten tapi merasa memiliki Gajayana yo. Merasa yo. Ya merasa Sam. Gajayana iki yo wekku lho yo ngono. Iku dhisik kan ana lagu nek Gajayana. Ya apa. Gajayana bukan milik Arema tapi milik Malang Raya. Oke. Oh, ana lagune ya? Iya. Oke. Berarti memang harapan untuk Stadion Gajayana itu tidak hanya ditumpukan pada masyarakat atau warga Kota Malang saja, tapi warga Malang Raya ya Sam ya. Bener kayak ngono Sam. Sam lek nurut sampean Sam, dengan situasi dan kondisi dan keadaan Stadion Gajayana sing saat ini sebaiknya digawe apa sih? Ono usulan enggak Sam? Ya tetap dimanfaatkan, paling enggak kan yo apa yo jenis lapangan Sam yo paling enggak yo. Apakah saya mohon maaf Mas, apakah sekarang nggak aktif lapangan Gajayana ini? Aktif, kayak bal-balan aktif. Ya muga-muga lah aku ndongakno Aremania katakanlah sak jagat raya ngumpul misalkan. Biasanya kan Aremania isok petangeng 10.000, 50.000 ya. Lek gelem urunan katakanlah sak Aremania misalkan 200.000 wis oleh stadion anyar iki ya. Ya? Lho iya kan? Lho iku ono Arema urunan sak juta iku, ono Aremania urunan sak juta iku. Siap gelem urun sak juta malah lek sak jutaan lek ping 50.000 kan wis 50 miliar Sam, ya kan luar biasa. Oke Sam, balik ngomong nang Aremania ya. Memang lek kondisi Aremania saiki kan Aremania saiki kan ono dualisme ya. Apalagi setelah kita ya dhewe Aremania ono tragedi Kanjuruhan 1 Oktober tahun kemarin itu kan sangat memukul lah ya. Sangat telak dan itu memberi pelajaran kita semuanya gitu loh. Lah lek nurut Samirul Sam, kudune Aremania iki si opo sih Sam? Karena iki kan ono upaya gerakan Aremania 1. Menurut pendapat sampean ya opo Sam? Aremania itu kan mulai dhisik Sam ya jenenge Aremania, kan Aremania A, kan Aremania B kan. Awalnya siji ya apike ya dadi siji maneh. Apike dadi siji maneh ya. Karena di Aremania kan menyatukan, bukan kudune memecah belah kan. Iya. Menyatukan itu. Ya kepengine mungkin kabeh Aremania kepengine ya dadi siji maneh. Dadi siji maneh ya. Wis gak iso dipungkiri jenenge Aremania kekeluargaane erat. Kekeluargaane erat. Lek nur sampean Sam ya apa Sam? Aku lek bahas Aremania 1 iku ndredeg kudu nangis Mas. Ndredeg kudu nangis. Dalam artian ya terharu. Aku sempat ngomong nang Polo-Polo. Jadi aku di sini sampaikan bahwa Polo-Polo luar kota sebagian juga komunikasi mempertanyakan terkait ini. Intinya bahwa Aremania lembas Aremania. Apakah keinginan ini, apa ide ini muncul dari dulur-dulur yang pergerakan ini? Tidak. Muncul sudah dari dulu, nggak tahu generasi beberapa saya nggak tahu. Kalau saya boleh menyampaikan bahwa anggap saya lebih bangga dan lebih seneng tuh diarani regenerasi. Karena
apa Mas Bejo? Apapun alasannya sejarah dan dulu para pelaku sejarah, nggak tahu siapapun itu, paling nggak Mas Irul punya sebagian dari pelaku sejarah. Dan Mas Irul pelaku sejarah, kita ada di situnya. Ada plus minus Mas. Dulu pun juga gitu. Seperti apa? Ada plus minus. Kita nggak bisa dipungkiri itu. Betul. Karena apapun alasannya supporter juga manusia. Iya. Mesti ono salah lah. Betul. Ada plus minus. Iya. Tapi apapun alasannya kalau bahas Arema tuh, yo wis. Aku respect. Aku ku rekene terkait usut tuntas. Aku kira rekene masih ya nyuncewu terlalu idealis Mas. Dengan kabar Aremanya aku lulu wis aku. Lulu wis yo iki sing kepengin arek-arek kabeh. Iya. Itu dari dulu karena satu Mas. Apapun alasannya bergening power itu istimewa itu. Enggak tahu nantinya, mudah-mudahan aku berharap bahwa aku sih bukan berarti beberapa kali pertemuan di Gajayana saya dikabari Mas. Iya. Yo sampean enggak tahu teko apa? Yo. Yo karena aku berharap bahwa jujur Mas aku kate gonandi sih. Wajar dong Mas aku. Oh gonandi karena momennya Mas, momennya kan iki pil-pil pemilu mendekati. Ternyata pertemuan dari beberapa kali itu saya juga dapat info bahwa oh iki kok ngene. Oh wis masuk. Akhirnya tak kuat negatifku. Oke, ya wajar lah ketika iki momentumnya pilpres sampai pileg, pilihan legislatif, sampean mesti bertanya-tanya, iki ono kepentingan apa? Bukan bertanya-tanyanya itu bukan berarti curiga yang negatif, tapi waspada ya. Betul. Jogo jeneng. Betul. Karena gini Mas Wes, apapun alasannya pergerakan ini bahwa banyak lah. Gak kena dipungkiri ada. Jujur Mas Irul saya sampaikan. Ono ae omongan nandi ae. Kok baru kali iki. Iya. Nandi ae. Ojo ngomong nandi ae. Anggur koyo ngene daripada terlambat gak sama sekali. Oke. Siap. Kan ngono Mas. Anggur ya wis iki, momene iki ngono lho. Oke. Yo terlepas aku ngomong ini mau saiki mendukung. Loh, iki positif, Pak. Positif, ya. Dan iki keinginane bukan hanya mulai Gajayana dan sebagainya. Mulai dari dulu. Keinginan iki mulai dari dulu. Ya. Cuman karena mungkin momennya ini dan aku berharap mungkin nang Sambes sebagai media jalur tolong nang dulur-dulur media lainnya pantau kami semua. Oke, siap. Pantau, paling enggak jujur ya Malang krisis kepercayaan. Oke, Malang krisis kepercayaan. Iya. Iya, aku dhewe terus terang ketika pertemuan di Gajayana aku yo dikabari. Aku gak iso teko. Ya. Jadi pertemuan pertama itu aku yo padha mek sampean duwe pesimis. Ya. Kita itu selalu menyatukan Arema itu sejak munculnya dualisme, bahkan saat durunge tragedi Stadion Kanjuruhan kan kini berusaha kan ya, dan selalu pesimis lah dalam arti kok arek ngene maneh. Tapi ketika pertemuan kedua itu saat itu di Ororo Dowo, lah itu mulai formatnya aku rada percaya, oh iya apik iki ketok ya arek iki. Tapi saat itu aku kate teko, aku nang Semarang. Terus pertemuan ketiga nang Singosari. Lah ketika nang Singosari iki aku ono acara di Bogor ya. Terus terang. Jadi waktu itu aku positif wis. Lah baru iso teko itu ketika nduk Turen. Jadi konco-konco tak delok lho kok gak ono media sing ngawal gitu loh. Akhirnya aku mbek arek Java 1 coba ngawal. Ternyata responnya wake. Lah terus kemudian nang Junrejo. Pertemuan di Junrejo minggu wingi iku menghasilkan ADART Sam, dan ADART itu saiki wis digodhog oleh formatur. Dan ono kabar positif memang untuk menghindari kesan negatif. Iku akan ono Munas, Musyawarah Nasional Arema sak jagat raya. Itu rencananya setelah Pilpres. Pilpres itu kan Februari tanggal 14. Berarti Maret. Lah Maret itu mendekati posoan. Wingi ono sing ngusul, lek posoan neman rek lebih baik Munas itu diadakan halal bihalal. Rioyo itu kalau nggak salah kan Rioyo itu tanggal 11 lah, April. Iya, April. Iya kan? Berarti arek-arek Aremania pas sepak mule ngumpul kabeh halal bihalal, dilebur kabeh dak siji. Usile koyo ngono. Lah iku menurut sampean ya apa Samirul? Ya apik Mas. Sawal ya iku kan. Sawal. Bulan Sawal. Apik iku Sam. Iku April. Nggih. Iku didadekno siji. Ya. Dirembuk bareng. Iya. Iku alhamdulillah insyaallah hasilnya ya pastine apik. Oke, siap. Soale kadang iku kan
kabeh ku kangen iya lah rek kepengin bareng-bareng mana ya apa iki dulur-dulur iki kepengin mana cuman saiki sik momennya kaya ngene mungkin tahun depan apa maneh iso April Munase nduk Stadion Gajayana ya oh ya nak merinding aku rek janji ya Sawalan Aremania sak donya bersatu nduk Gajayana Pak iya kan eling bayangan lawas biyen malian ya lah iya Cak Nun barang nduk kono ya iya istimewa ya Sawalan nduk Gajayana sambil Munas ya iso arek-arek iso nangis kabeh lah ya ya menurut sampean ya aku berharap bahwa terlepas karena wis salah ya iso gak iso teko aku pribadi teko Mas Yur mbek polo-polo sumpah ndredeg maksudnya digua wis aku berusaha ikhlas Mas apapun alasannya tragedi Kanjuruhan sepuran sing akeh keluarga korban aku harus bersikap bahwa iki dukung api kayak Aremania untuk tadi bergening power kuat ngono kan terlepas mau seperti apa kene enggak kepingin ada korban kejadian seperti itu lagi cuman paling enggak nok Malang Raya iki nantinya wis salah mbok menowo kene kan enggak ngerti sampe masalah apa iso dituangno ayo bareng-bareng so seperti apa masalah modal aku sepuran sing akeh mungkin dari tim formatur bisa seperti apa lek aku tetep jam bahasa aku malih topi Pak oke malih topi ya urunan wes selesai wis iya mangono Arema gelem sak juta ya urunan dana ya paling enggak aku berharap ngene sampe paling enggak bahwa wis intinya mungkin melalui sampean kalau untuk yang senior katakan pelaku sejarah ya kita sampai Mas misalkan Mas Irul pelaku sejarah dulunya siapa sampingnya Mas Irul lek tanya nang samping Mas Irul ya mantan kok positif paling enggak wis gak usah ngono-ngonoan wis positif ae wis ngene ayo wis gadukno arek-arek lek nyandak nang ngene aku berharap Sambes media-media yang lain untuk mencari suara dalam artian responnya ya apa Arema 1 lek senior mungkin beliau-beliau udah tahu seperti apa Mas. Mekanisme seperti apa AEDRT ini seperti apa mereka paham percaya lah wes percaya ini positive thinking wes ya positive thinking pokoknya kudu terbuka dan seperti apa belak-belakan terus responnya arek-arek regenerasi kudu Mas ayo ya opo kan wake komunitas Mas wake komunitas lek Aremania pecah mbok sing ngartino sapa ya lek Arema loro ya wis jane aku lek tim jano wis penting awe dhewe dhisik mungkin komunikasi BAI ambek nyek mbek Teddy mbek arek aku komunikasi Mas lek untuk saat iki aku berharap njaluk tulung nang bola-bola ketemuan mbek dulur-dulur RAI uploaden bahan nunjukkan bahwa iki gak apa-apa aku kan ngono ya gak apa-apa betul masalah mau bola-bola iya kan apa-apa fan-fan ae gak masalah kene mangan aku sampean awal tak sampe nang Mas wes aku 2004 2003 wis aku berusaha ikhlas aku gak ngurusi apapun 2024 iki lah iya 2024 aku pin tenang kepin energi positif dene kok gak cocok ya wis ayo sing penting arek-arek satu lah ya Aremania satu ya wasik lho Sam aku gak bayangno lho Aremania sak donya kumpul di Stadion Gajayana. Sampeyan emang wis iya Sawalan pisan ya. Beberan ya. Iya, siap ya. Lesehan. Siap. Iya kan lesehan iso 50.000 karena kan pertandingan kan. Iya kan sak apa kabeh nduk tengah lapangan sampe nduk tribune ono cukup kabeh. Story ini nemu kabeh ning Gajayana. Nemu kabeh ya nduk Gajayana. Iki sekali lagi semoga kepada pemerintah Kota Malang, kepada Pak PJ Wali Kota Malang, mohon diizinkan kepada Aremania 1 untuk Sawalan Aremania sak donya ngumpul di Stadion Gajayana. Bareng-bareng istiqomah. Ini juga bagi PJ Wali Kota Malang, buktikan bahwa Anda juga Aremania. Bener sepakat Sam ya? Sepakat. Ini aspirasi dari Aremania loh ya. Bener nggak? Sepakat Sam ya? Ditambahi salam satu jiwa Sam. Karena salah satu jiwa kan jiwane. Oke, salam satu jiwa. Arema. Siap loh, iki Aremania wake tapi ya Sam sepurane iki lek podcast gak iso kabeh ya, kok gentian sing podcast ya. Padha mbek omongnya Mas Andi Mang, pokoknya arek-arek kabeh lek kepingin podcast silakan hubungi Java 1 atau hubungi saya di nomor 081 333 444 571. Tak ulangi lagi 081 3-nya 3 kali, 4-nya 3 kali,
571 maju 1. Aremania sapa ae sing kepingin podcast kene siap. Siap ya Sam ya. Makasih. Oke. Makasih. Gawe Arema iku dikabeno, Pak. Iya kan? Dikabeno gak usah hitung-hitungan, Pak, lek gawe Arema. Sam, terakhir Sam. Jadi aku dhewe ndredeg lek ndelok bayangno Aremania sawalan ngono ya, kene iso ngumpul nglebur kuwabe ndonga bareng ya. Temenan lho ya, gawe brebes. Emang lho Sambes, mungkin titip nama suruh mbek polo-polo kabeh dan dulurku kabeh. Wis ayo wis. Terlepas aku lahir batin. Mungkin aku mbek Sambes mbek Mas Irul ono salah wis lahir batin sebenarnya sing akeh. Untuk saat ini Pak, ayo energi positif disebarno iki. Siap, energi positif sebarno. Samirul, terakhir Sam, pesen gawe Aremania nyuwun sewu. Siap. Sing luwih tuwek teko kene, mas-mas awak dhewe ya kan, ambek adik-adik awak dhewe Mas Irul. Monggo Mas Irul. Saiki kan sebenarnya sing banyak kan kaum milenial ya. Sing nom-nom penggerak regenerasi lah ya. Generasi ini wis akeh iku. Lah sing tuwek-tuwek iki ngrangkul sing nom iso ngeki saran sing tuwek. Maksudnya iso bareng-bareng lah ngguyupi sing nom sing tuwek ya ngregani sing nom ngregani sing tuwek. Lah iku insyaallah lek ngono. Padha ngertine kabeh dadi siji Sam. Oke. Sam, lek sampean Sam kanggo mas-mas awak dhewe, sesepune awak dhewe dan kanggo adik-adik awak dhewe ya apa Sam? Pesene Sam. Betul, sam-samku dulur-dulur kabeh, terutama sing semua yang pernah melakukan dan pelaku sejarah. Mas, iki lho, dulur zaman adik-adik sampean sing biyen jarine Aremania kudu badan hukum, ayo iki lho saate. Ayo saate yo iki ayo. Mungkin lek sing tuwek mungkin dari panggilan jiwa Sam. Panggilan jiwa. Monggo ayo untuk dulur-dulurku aku gak bahas regenerasi Mas yo. Ayo dulur-dulur kabeh. Ayo wis saiki wis pergerakan iki ayo padha disupport. Cuman intinya bahwa sing paling penting energi positif Sam. Betul. Energi positif wis. Karena di satu sisi pesenku maneh gaya Aremania gaya adik-adik dhewe ambek kate menyampaikan Jam. Kan iki pemilu ayam. Saiki pemilu Mas Irul yo. Pemilu kadang sekitar Mas Irul yo juga anak sing nyalono sampai sono. Ojo sesaat mur grek-grek ojo Mas. Malang ki damai. Ojo gembredek karepe dhewe gara-gara pilek. Oke, siap. Oke. Malang kudu kompak Jam. Kudu wis. Ya, salah satu jiwa kudu dicoba temenan Jam. Siap. Aku suwun nang sampean, support gawe kabeh. Siap. Rek, aku terus terang kudu mbrebes milih aku lek ndelok Aremania nyawiji gak mbayangno ketika Aremania sak jagat raya ngumpul di Stadion Kanjuruhan. Sawan. Jadi padha njaluk sepurone kabeh. Kate gak getar ya apa atimu? Aku masuk gak lahir lho Malang, aku jiwaku singo Aremania, gak iso. Dadi wis nyun sewu kanggo mas-masku, kanggo adik-adikku, suwayahe siji lah rek. Kene wis bangun Malang, bangun kutha, bangun mangun. Ya, jadilah singo sejati lah ya. Wis aku gak iso ngomong apa-apa, wis pokoke iki sing jelas pesen damai lah kanggo sapa wae ya. Ya Sam ya. Oke Sam, wis sepurone sing akeh lah aku ambek wong-wong iki Mas Irul, Mas Andi ono salahe. Sepurane wis. Salam satu jiwa. Arema selamanya.